lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Ayo, Adi. Nah, ono cocok. Iki kudune sing Jenengmu siapa? eh? Siapa? Rifan Adil. Rifan. Lewat diundang asli ranti jenenge jebule ngarepe. Ngerti, Bang. Jenenge ora ngerti lah iku. Lah jenenge Rifan diundang asli. Wis ditutup pakane dhewe lho. Oh lah iya. Jupurno bering kok sing kanggo malah dilo ya, Bos. Ganti nek ditutup. Lah iya. Wis suwen ya. Ayo. Nah. Ditumpake. Nah. Nek digundang piye nek stok karo. Gua jatuh niku pun waras nggih manggung nggih. Wis waras. Oh, waras. Wis anyar karek nganyari. Sing nganyari engko yo Kakak ora iku lagu Iya. dhisik. Nah, Kakak yang nganyari April. Oh etak. Nah, yo wis sabar-sabar April. Nah, iya. Aprilia iku cengkok bengi suweng. Loro. Nah, iki kudune sing seneng ki asli dhisik. Kok bengi sing seneng-seneng yo. Aprilia ngono cocok. Nah iya. Ngono. Ayo permintaan Mbah Sono samping gunung. Monggo kalau aturaken diajeng Sukma nggih kalian biji. Monggo dipun laras jo saking Bayu Jaya Mandega. Ayo do. Anak elangan. Sebentar dulu Sukma. Nah, karena saudaranya ini mau nyawer ngasih uang. Wah cilik kan dari sunat ya. Aku kan dari sunat kita bunuh di wisma. Aku kapok deh. Hah? Kapok. Kapok Mbah? Aku yo tunggale, rumangsaku yo oleh sunat neh ora oleh kok. Tapi wedok-wedok kok ora kapok. Ayo Kang Renato, disawer. Aku yo ponak-ponakmu dhewe. Ayo, lho dirogohke. Ning yo didum sing bongkok yo sawer aja, sakake mlucut. Yo, baik barang yo. Ayo Kang Renato yo. Ngono. Ben iso kepenak blet. Alah iki besok ya iso tuku kayu nek modelmu ngene berat-berat. Sithik-sithik wae tangan. Alah, kok ndok sae ono lho, ndok tas. Ndok tas saya dawa. Alah. Yo, wis banget gunae, banget seneng. Alah, Mbah Harsono. Wah, diitung sik pira iku? Nyaplok-nyaplok. Alah. Mbah. Alhamdulillah hubungan kabeh nggih. Nah, iya wis jan. Nek liwati deh. Dikalungi kabeh. Iya. Nah, ayo, Dok, Sukma dilanjut. Ayo disokorake, Dok. Ya.
Rifan Ade. So, lah kenapa kok dong? Motor numan. Nah, dia jengsul lagi. Selamat berbahagia. Senyumnya mana sayang, Asril Rifan akhirnya.
Zina ya, saking Bejina. Oke, adik Asril tolong dibuat gantos di menika burung Raja Wali saking Bayi dulu tanggal ya. Di marem-marem ya sore ini. Mas Dudek. Terus. Nah, iki yo dimarem-maremke. Iya. Iya. Iki yo sing di omah iki yo mbahane. Terus Mbahane yo ndek putu. Putune iso nyanyi sisan. ngono.